Sinongwati, Sinongwati jagat kinari among Mbak Lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambrekanggeng Awito dedenceng dencengan oh kandok bleguduk soalu gembol sumarante sumarante hawelah hawelah Ndara Dasih aran tamaning penggalihku oh iki mau sowaning anakku si Bratasena Mulana Prabawa ingkang sekawit angin gedhe kaya dene prahara ilanging prahara tumuli angin anggondo arum kaya adat sabene iki dadi tandha sowane anakku siswa si Bratasena oh anakku ngger anakku cah jlonet anakku cah gagah wong bagus wong jentara Bratasena padha kandir harjo sak praptamu kula Hantu pamujine Durna bapakku slamet sowanku nering sambikala Aku ngaturake sembahku katuru Durna guruku tak tampa gawe gedene ngatiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana ya ngger Bratasena ndak gegem dadiake jimat Raden katuran karaharjan rawuhipun sanggone bapakku lenggah ana ing Sukalima Inggih nggih sawetawis. Slamet tekaku aku ngaturake basaku katuru. Kula tampi dawah sami-sami. Kadangipun kakang Yayi Bratasena padha rarjo sapraptamu. Suwatama kakangku slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuru. Ndak tampa tipu sepadha-padha Yayi Bratasena. Oh, kula ana wigati apa dene sowan? Mongko tanpa tinimbalan. Ora kaya adat sabene. Mendak-pendak kowe arep sowan ning pertapan Sukalima kowe mesti caos suwuninga marang wong tuamu Begawan Durna nanging kok iki kok sajak ana wigati ing bakal mbok aturake marang wong tuamu ing Sukalima. Ana apa, Ngger? Ana apa, Kulup? Anakku cah bagus Bratasena. Durna bapakku. Werkudara piye? Apa pancen Durna bapakku lali? Apa merga saka akeing pegawean ana ing pertapan nganti lali kelawan apa ing wis nate mbok ngendikake kelawan aku. Lho. Aku tau omong apa karo kowe? Mesthi wae Durna bapakku kelingan. Nalika aku matur yen to aku kepengin banget mangerteni kawruh kasampurnan, kawruh panunggal sastra cetha paripurning wangsit. Mula dumuli aku munjo atur ngersaning Durna bapakku. Nalika semana Durna bapakku nyuwun wektu sawetara kanggo mikir babagan ngelmu kasampurnan. Dumuli paring dawuh kelawan aku yen dina iki dina ingkang mbok janjekake nggonmu bakal mejang kawruh kasampurnan, kawruh panunggal manjing suruping pati. Mula tumuli dina iki aku sowan kersaning Durna bapakku ingkang wigati namung kepengin bakal nagih janji kelawan apa ingkang wis nate mbok ngendikake kelawan si Bratasena. Hah, gandak blekuduk soal gembol semarante. Ha welah, ha welah. Oh iya iya, Ger, iya. Iki setu to, Ger? Iya. Malam Senin, malam Minggu. Kowe ngerti dina kowe? Iya. Pancen kepara nyata setu iki pancen dina ingkang tak janjekake.
marang kowe si Bratasena nggonku bakal paring kawruh panunggal kawruh kasampurnan manjing suruping pati sastra cetha paripurning wangsit. Ning ngerti ya ya Ngger, sejatine ngelmu kuwi ora saben titah utawa saben jalma iso nampa ngelmu kuwi sabab kuwi ngelmu ingkang rungsit, kuwi ngelmu ingkang rumpil, kuwi ngelmu ingkang bebayani. Krana yen to tinampa nganggo blendenging kamurkan utawa tinampa dening satra ingkang watake isih kesasapan watak angkara Budi Candala, sayekti ngelmu kuwi bakal ngobar jagat saisine. Nanging yen to ngelmu kuwi tinampa dening sewijining satriya utawa Nalendra ingkang pancen resik lair lan batine, bakal bisa gawe tentreming jagat raya iki. Pulo dina samengko aku wis sawiga ing gati samapta ing diri. Kanthi sono resik lair lan batinku sadurunge sowan bapa Durna bapakku. Dina iki aku wis samapta ing gati nampa kawruh kasampurnan kawruh panunggal ingkang bakal mbok paringake. Oh ya syukur, syukur yen to pancen kaya mengkono. Merga sing jeneng sastra cetha paripurning wangsit kuwi sejatine sastra jendra ayuning rat pangruwating diyu. Kuwi ngelmu ingkang ora bain-bain. Sabab dok nalika semana ana critane. Merga saka nggone nampa kawruh ngelmu sastra jendra mau kabegan blendenging nafsu, rasa seneng sarta kabiraen wekasan dadi srana menggok dalaning sang Begawan Wisrawa nggone anyedi lan Dewi Sukesi. Wekasan nglairake wujuding Nalendra Angkara ingkang kondang kaluking jagat ya kuwi Prabu Rahwana, ya Prabu Dasamuka. Kuwi merga waing sastra jendra ingkang salah nggone matrapake kelawan sang Dewi Sukesi duk nalika semana. Ana uga nalika semana sang Prabu Sumali ingkang sekawit wujud raseksa utawa titah jalma ingkang apais raseksa. Merga lair batine resik ora katabetan blendenging kamurkan, wekasan nampa wedaring kawruh sastra jendra mbabar wujud jalma wantah ingkang tanpa beda kaya menungsa lumrah. Yo. Mula wektu dina iki yen kok kowe bakal nampa kawruh kasampurnan kawruh panunggal sastra cetha paripurning wangsit mau, Werkudara, sayektine aku wis maneka marang purbaning Wang Mahanasa. Lah kok jebul ana reruba, ana pepanggil ingkang kudu mbok aturake marang Begawan Durna. Rupa pepanggil mau wujude apa? Ora usah dadak wigih ringa-ringa lan walang ati penggaling Durna bapakku. Mula kake dawuhna. Dawuhna menyang endine bakal kudu aku goleki. Yen pancen ora dadak kudu goleki paringa dawuh apa ing bakal tak aturake marang Durna bapakku. Kowe saguh mujudake? Ora saguh sebab apa? Nadyan kudu totoh nyawa yen perlu bakal tak lakoni. Mergo rasa nggon kepengin entuk kawruh kasampurnan lan kawruh panunggal wis madhep mantep lahir lan batinku. Werkudara Bratasena, yen kowe bakal nampa kawruh kasampurnan kawruh panunggal saka Begawan Durna, dina samengko kowe kudu ngaturake winastan kayugung susuwing angin. Kayugung susuwing angin. Heeh. Kayugung susuwing angin kuwi papane menyang endi? Paringa dawuh aku ing bakal ngupaya. Papane ora liya mapan ana ing Arastik Brasara ana lengkeng Gunung Candramuka. Ing kono ana guwa ingkang winastan Guwa Sigrangga. Golek ana kayugung susuwing angin mapan ana ing Gunung Candramuka, ana ing Guwa Sigrangga, ana ing tengah Arastik Brasara. Yen kowe iso ngaturake kayugung susuwing angin esuk, sore bakal wirjang kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Sore kowe ngaturake kayugung susuwing angin, esuk kowe bakal nampa sastra cetha paripurning wangsit Ngger Werkudara. Permara remangus lumya ngambrengeng kadhi karonaning kaswase yaning marga memalat kung ing yen wis cetha papane tumuli dina samengko aku njaluk pamit bakal marap ana ing wana Tik Brasara ana ing Gunung Candramuka ana ing Guwa Sigrangga tak golekane kayugung susuwing angin ora pati-pati aku bali marang Sukalima nyelora dhotong-dhotong gendhong wujuding kayugung susuwing angin. Durna bapakku aku njaluk pangestu. Werkudara, apa ora oleh payugihan to kowe golek dina ingkang becik? Kabeh dina tumraping Werkudara becik. Kabeh wis manjing dadi tekad.
ora lega rasane atiku ya ora ngisep kawruh kasampurnan ngisep ngelmu ya kuwi sangkan paraning dumadri manjing suruping pati sastra cetha paripurning wangsit Durna bapakku lenggau sing sekecel tak golekane kayugung susuing angin mapan ana ing wana Tebrasara. Panalingan ora majaring ratri linenggak jangganira kapisanan ngong haneng perang Bratayuda nadyan akeh-akeh pengendikaning Kakang Durna ning iki dadi tandha yen apa kang mbok ngendikake ora jumbuh karo lair lan batinmu. Kakang Durna ketok banget nggone ngrengkuh kelawan si Bratasena. Ketitik Bratasena sowan ana ing pertapan Sukalima nyuwun wujuding kawruh kasampurnan. Sastra cetha paripurning wangsit ya kawruh panunggal. Sampeyan sajak ora awel. Sampeyan ikhlas maringake ngelmu kelawan si Bratasena malah sampeyan dawuh supaya goleki kayugung susuing angin ana ing wana Tebrasara. Nadyan kanthi pawadan apa mawon sing mangendikake Kakang Durna, aku ora percaya karo sampeyan. Apa sing kelakon ana ing pertapan Sukalima iki bakal dadi atur ngersaning anak Prabu Duryudana mangsa borong kahananmu mengko. Manyar manyar duk neng dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Nun sewu Rama Pramban. Estunipun manah kula tumuli bingung. Krana paman Patih Harya Sengkuni Gusti Patih duk nalika semanten tumuli minglar saking pertapan Sukalima. Sajaipun nawung duka. Kula nggih paduka Kanjeng Rama sampun paring margi. Kadang kula pun werku dura anggenipun pados kawruh kasampurnan, kawruh panunggal. Satama wonten dawuh. Menawa saiki gatekno kahananing bapakmu Begawan Durna ya kaya ngene iki lho, Kel. Ya kaya ngene iki abote
Begawan Durna ya Pendhita Durna, nggone minangka dadi pujangganing praja ing Ngastina. Tur aku ya dadi guruning para Kurawa lan para Pandhawa. Wi, miturut petunganku kok dadi abot sangga ingkang kudu ndak lakoni. Inggih. Yen aku abot kelawan derajat pangkat, yen aku abot kelawan derajat pangkat iki wis diparingake dening anak Prabu Tirudana marang aku. Tumuli apa ya tumune ing atase aku ki guru kok mentolo karo siswaku? Apa ya tumune ing atase aku ku pendhita? Aku ki guru kok mentolo karo cantrik-cantrikku? Ya kuwi si Bratasena. Doh nyono crak nyono padha mestani ento Begawan Durna kuwi sewijining guru ingkang ora iso digugulan ditiru nanging wujuding guru ingkang wagu tur saru. Inggih. Disenggo aku kuwi nandhang anggon candangan Brahmana nanging ledhek gedhane. Jabaku putih nanging jeroku ndok bosok. Mula bingung gonku bakal napakake uripku iki yen ora nyawang kowe iki dadi anakku. Oh, mbok menawa wis ora entuk derajat pangkat dadi pujangga Ngastina, ora dadi guruning Pandhawa lan Kurawa aku ora apa-apa. Mergo uripku ijen ora nanggung anak kaya kowe kuwi. Inggih. Nek mergo aku nanggung anak karo kowe kuwi mung kepengin muktekke karo kowe swatama nganti tek rewangi lelakone kaya mengkene iki. Nuwun sewu Rama. Lajeng menawi mangke wonten dukanipun sinuwun Prabu Duryudana kados pundi lelampahanipun paduka Kanjeng Rama. Kowe ora usah perlu kuwatir, Ger. Kowe ora usah perlu kuwatir. Apa ingkang dadi dawuh anak Prabu Duryudana mengko bakal tak lakoni, bakal tak lakoni. Sing wigati aku aja nganti duwe pambegan nyelaki karo jejerku minangka dadi guru. Oh inggih, mekaten. Perkara Allah becik bener luput. Bejo cilaka kepenak rekoso saka anak Prabu Duryudana mengko tak lakonane, tak lakonane. Lur iki ngestaken dawuh. Dina samengko bubarna para cantrik-cantrik ya swatama dering sami nampi ngelmu. Pamulangan tak bubarke aku rada pusing iki. Mekaten. Aku arep nang UKS. Oh iya. Arep ngaso aku. Memperkara kedayaan sengkuni kok dadi oh migrenku kumat. Mumet separo. Inggih. Ingin setakan dawuh menawi nantos dados gelanipun para cantrik dipindah sok dina Senin. Oh iya, ingin setakan dawuh sabubare upacara. Oh iya, ingin setakan dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Bubarno kang padha sebo para cantrik mau jangkan indung-indung lu guntung. Kabeh kang padha sebo dawono supaya ora ana ilmu ing ndak paringake ora ana kamruh utawa ora ana pasinaon ing ndak paringake dina iki. Ditutup. Oh inggih, ngestaken. Ngestaken dawuh. Kabeh para cantrik-cantrik wis tak angkat dadi staf guru saka 5 di. Bubarake kabeh. Inggih, ngestaken dawuh. Kejaba sing ora entuk bali ming TU keuangan ya satama. Inggih. Monggo mbok menawa aku kudu periksa. Oh inggih, ngestaken dawuh, ngestaken. Mergo aku ora salah kira titit. Inggih, ngestaken dawuh. Budana ngapunten sipo. Panjenengan bapakmu saka 5 mancing dulu ingkang anu pertampan saka 5. Lho iki. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik satama kaya ora ana dawuh maneh, Ger. Satama. Ngestaken dawuh nyuwun pamit Kanjeng Rama. Purna gatining pananggilan. Nalika semanten sigra manjing telenging pertapan sang tapa Begawan Durna. Jeluk saking dampar. Kahayap sangganing para santri mangun jejanggan ingkang samya nampi kewajibaning kabrahmanan. Katinon saking Mandrawa tindaknya sang tapa Begawan Durna. Lamun katinon saking Mandrawa. Lamun katinon saking Mandrawa. Satama wonten dawuh. Wong iki nek ora apal gendhing kaya ngono kuwi. Ceket-ceket. Ceket-ceket. Ih, ngestaken dep pregetek. Nah, nganggo pregetek. Men ketok wangun. Inggih. Gumebyar, ngono satama gumebyar busananing para wadyabala. Thank you.
banjur lakune ing angin gugur anggraning arga Kura Kurnita kakiri-kiri orek bumi prakembita. Bumi orek prakembita prakula mangambak-ambak. Ngadeg atenger-tenger nganti kaya tugu Sinukarta. Tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinenggo-renggo lah menika to warnane Sang Bratasena. Pranyata satra ingkang pengawak waja. Nalika semanten dupi midhanget dawuh timbalanipun nenggih Sang Tapa Begawan Durna. Kinen angulari kang wujud kayu gong susu ing angin. Siga prapteng tepining wana tik brasara. Wana gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara bali mung kariaran. Saka keteling pang ingkang sambung sinambung nadyaning wanci rina kanthi persasat kaya ing wanci ratri. Saka petenging alas tik brasara. Parandiri Sang Bratasena kang pengawak waja datanate mundur saking geguntur datanate mendha saking pangrerepa. Sigra matek Aji Bandung Bandawasa wungkal bener pangantep-antep tilaranipun ingkang paman ing mandira jajar Raden Gandamana. Jumangkah ngulari kang kayugong susu ing angin. Wreksa ageng den bedhol, sela ageng den dukiri den glundhungaken. Satemah katingal morak marik bubrah wana tik brasara. Thank you.
Mangga kanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumalu do kundur ketup omong lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara Rukma Kala. Wah, dalah apa kakang? Jroning awak dhewe tentrem mapan ana ing guwa Sigrangga. Ana ing ereng-erenging gunung Candramuka. Lah kok dadi ngisor kaya ana silindu. Ngisor katon sintru kaya ana prahara. Wah, dalah. Eneng apa kakang Rukmuka? Teko ngisor gunung Candramuka alastik brasara ndak sawang saka kene katon bubrah slangkrah ora karu-karuan. Aku dhewe ora ngerti. Wah, dalah lagu dadi tumpuk matumpa-tumpa lelakon ingkang sinandhang awake dhewe. Wiwit awake dhewe disotke dadi buta mapan ana ing guwa Sigrangga. Suwening pirang-pirang taun nggone awake dhewe golek pangan kidang menjangan. Alastik brasara persasat kaya wis gusis. Entek tapis kidang menjangan aja kok kidang menjangan kethek wae wis ora ana. Kabeh entek dipangan awake dhewe aja kok kethek wregul wae wis ora katon. Dadak lah kok dadi ana ketiga ngerak angagak-agak banyuning sendang asat. Kowe karo aku ora iso ngombe aja kok banyuning udan natyan tetese ngembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Yen pancen kaya ngono apa ora luwe prayoga niti priksa ngisor kae ning apa? Hayuh Rukmakala. Mbok menawa iki dadi jalaran yen pancen ana wong kang rusak ana ing Alastik Brasara. Cetha yen kuwi dadi utusaning dewa dadi panganing awake dhewe. Dadal ayo Kakang Rukmuka tak derekake Rukmakala iya. Kakang, kowe golek ana ing kiblat kulon, aku narsak kiblat wetan. Lah kok dadi saya cedhak papan nggone bubrah slangkrah Alastik Brasara. Wah, dalah iki menungsa sing ngrusak Alastik Brasara. Ana satriya gedhe blengah-blengah pakulitane kuning nemu giring. Dukiri watu-watu sing gedhe, wit-wit sing gedhe dirubuhake kaya nggoleki sawijining wewujutan ana ing Alastik Brasara. Wah, dalah iki. Iki kang nggone kowe karo aku iso urip sateruse ana ing guwa Sigrangga. Mbok menawa satriya iki ingkang wis diutus dening dewa dadi panganku lan panganing Kakang Rukmuka. Aja grusah-grusuh dicaketi dhisik ditakoni apa wigatine.
dene ngerusak alas te brosoro. Ayo kakang tak derek ake kakang Rukmuko. Keperanggul munggui ngayuto kebapak bawatnya bentar ong kebapaknya munggui ngaloko ong lala opo toh bareng tak cedhak yo dedeg piadeke meh padha karo aku ora jalma pinilik. Eh Gus aja mati tanpa aran sapa kowe ya. Teko kowe wani ngorak-arik wana tik brasara, sumuk nyawamu pengin tinjo akhirat. Kowe wani mlebu telenging wana tik brasara. Iki kok kaya keder bumine ana buta loro ndak sawang kaya jambi sinigar meh padha rupane padha sandangane iki sapa takon karo aku sing tunggu alaste brasara sing ngreksa gunung Candramuka papanku ana ing guwa Sigrangga aranku Rukmuka iki adhiku Rukmakala ya aku Rukmakala kowe sapa Raden takon karo aku Raden Bratasena Raden Bratasena ya apa wigatine dene kowe ngrusak alaste brasara kowe gedhe mbok rubuhake watu-watu mbok glindhingke nganti bubar buron-buron wana padha pating slebar ora karu-karuan kowe ngrusak tentreming wana Trik Brasara aja ngluputke kelawan aku nanging dadi weruhanamu yen tanggonku ora arek wana Trik Brasara mergo aku goleki sewiji-wiji ing dak upati apa sing tak goleki kayugung susuwe angin kepasang yugya katuju ing ngenu dene aku ketemu karo kowe kowe jari sing ngreksa Gunung Candramuka mara kake tuduhna kayugung susuhe angin. Wah, adalah keblasuk lakumu. Ing atase aku ki wis tetaunan mapan ana ing wana Trik Brasara wae ora undung tau ngerti kang aran kayugung susuhe angin. Lah kok dadi kowe goleki kayugung susuhe angin mapan ana ing wana Trik Brasara. Wah, adalah yen ngono pancen diloro pake uripmu ning wana Trik Brasara. Gus, kowe bali yo. Ora sah goleki kayugung susuhe angin. Ora bakal aku bali marang ngersaning bapa guruku sing dawuh ngupaya kayugung susuhe angin.
yen durung entuk gawe. Nadyan tau Nono Windanana ora bakal aku bali ngadep kalawan bapa guruku. Wah, bocah iki pancen soroh pati. Wis ora sandadak kakehan gunem sing tanpa guna, Kakang. Cetha yen to bocah iki jarak tekaning pati ana ing wana Tembrasara mbok menawa iki dadi pangane awake dhewe. Yo terusno nggonmu goleki kayu gung susuhe ngangene aku njaluk karo kowe. Njaluk apa? Aku tinggal ana daging setampel getih setetes tak pangane karo adhiku Rukmakala supaya nggo nyambung uripku ana ing wana Tembrasara. Wah. Yen pancen kowe kepengin njaluk daging setampel getih setetes. Aja mung setampel, aja mung setetes. Nang yen bisa sak wutuhe aku wae panganan getihku umbenen karo adhimu Rukmakala. Oh, ladalah ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa. Yen pancen ikhlas, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging carane kebo sapi jagalan dhisik. Ya wis mbok jagal. Aku bakal mbok kapak-kapake manut nang yen ora iso jagal Bratasena malah buta loro tak jagal dening Bratasena. Wah, lah suarane kok ngatoske weteng. Wah, ora wedi mati kowe. Urip ana ing alam padhang ora bakal aku wedi lawan pati jernyatane uripku mung minangka dadi paringing sing maha kuwasa. Ora sah mejang kaya pendhita. Mapan tak gigit janggamu kemroces getihmu ak sesep. Dagingmu hak beset tak pangan karo kakangku. Sing prayitna ngati-ati. Kowe ora iso mateni Bratasena malah ana buta tak duku mbondase pecah dadi lan patine. Wah, gaglak limbahmu parat. Thank you.
iso mateni getihe ra diombe dhewe, daginge ra dipangan dhewe, mangan matamu. Lah ngopo wah? Arep mangane kok rekoso lho rumangsaku. Ming kepengin mangan daginge menungso sing gagah. Oh, adalah. Ben arep ngicipi kono maju. Getihe rasane seger. Daginge rasane enak. Lho, apa wis iso? Tak cokot metu getihe sedithik tak dilat. Wah. Iso wuwuh kekuatane. Ah, ngiler to kowe. Pengen to kowe, pengen kan. Lah kepengen warek metenge wetenge budidaya. Aja sak penakmu dhewe. Eh, minggir aku tak endilat getih Raden Werkudara kae. Jos piye? Wah, tak cokot gulune kaya karet ban. Ora tembus. Ora iso nyokot gulune Raden Bratasena. Walah piye? Apa ya kelakon awak dhewe ora entuk pangan dhewe? Walah piye kang aku manut karo kowe. Ning yen satriya kae diujarne mesti bakal ngerusak Tebrasara munggahe guwa Sigrangga gedene Gunung Candramuka. Yen ora iso mateni satriya kae wajib diundur kok ditokke saka Tebrasara. Ning nyatane Digdaya Sekti kalintang jayaning berang kerubut wong loro mesti ora bakal monggo mulya kang. Soharo aku ijen bodoh ijen kalah ngerubut. Wah, buta model apa? Aduh. Piye kang? Aku ditonyo. Wah. Mulyo.
iso ngalahke Bratasena. Bumi langit tangkep. Mutao ya ora ana apa-apane. Mengangin. Ora mangan apa-apa. Ayo lagi sabar to. Ora nuduhke kayu gong sesuai ngangin malah gawe patine Bratasena. Sumuk nyawamu. Iya iki. Halo. Ayo dikerubut loro, Kang. Ayo dikerubut loro. Mumpung wonge denger-denger tubruk wong loro dadekke pangane awake dhewe ya. Wis rasane dadak mikir mati, mikir loro. Mikir mati, mikir loro ora entuk pangan bareng wae mati. Kurang kenceng kowe sing kurang kenceng. Sing tok sikep ki bangke aku. Apa iya? Mempengmu ra jamak-jamak. Mula dipisah gampang ra jamak-jamak. Walah aku ki waton bangkean ya tak sikep. Mbok teke sapa wah ngawur wae. Oh la piye iki wah cilaka kowe karo aku mesti mati kan. Kowe karo aku mesti mati. Iki mengko mesti didu sirae. Ora omong-omong ngono kuwi. Malah ngomongi didu sirae. Kene iki lagi mikir malah tok jelaske. Oh iya lali aku kan. Wis kebacut kok lali-lali ora. Wah, pecah sirahmu. Ngantel ora. Wah, iki aja omong-omong. Malah muni ngandel ora modar we aja. Den kumbo mestakaning sangrukmuka mewah sangrukma kala. Nalika semanten Sirna Margalayu pecah mestakaning yaksa kekalih. Jer babah mungguing dadah. Tutuk ngorok kaya kawah. Datan mubah, datan musik krana sampun Sirna Margalayu parandening mangke. Ana kalaning jagat gaweaning para dewa. Ilang musna kuwandaning Sang Rukmuka Rukmakala. Kagiyan Sang Raden Bratasena dwi punatrawipun ingkang eyang Sang Hyang Bathara Indra miwah Sang Hyang Prabancana kaya kagiyan minggah panenggak wau. Panjrah ingkang Oh
Wujuding buta loro Rukmuka Rukmakala iki ana dewa loro ing merpegi lawan papan dunungku. Ong Mastu nama Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kulub Bratasena Indra kakekku. Ya aku ngaturake basaku katuro. Ulun tompak karya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanono. Tak gegem dadi ake jimat Bayu bapakku aku ngaturake sembahku katuro. Yo Kulub Bratasena ulun tompo ora liwat pangestu ulun tampanono. Tak gegem dadi ake jimat Wruhanani Ronggir Sayekti ulun ingkang mimba raseksa aran Rukmuka dene kakang ulun Bathara Bayu ingkang mimba raseksa aran Rukmakala. Apa sababe ing ngatasé dewa-dewa wis kepenak urip ana ing kayangan teka dadak wujud yaksa? Apa kurang kepenak nggone urip ana ing kayangan? Kusik Bratasena aja kesluru mundhak ora prayuga kedadiane Wruhanani Ronggir. Anane panjenengan ulun wujud yaksa sayekti dadya sarana nggone ulun gedhekake tapa Brata sarta netepi kalawan Soting Sang Hyang Jagat Girinata. Soting Sang Hyang Jagat Girinata. Ya larah-larahe piye? Nalika semana Sang Hyang Jagat Girinata kuwi ngadani pahargyan mengeti 1000 warsa panjenengane nggone madeg minangka dadi dewaning para dewa. Jroning ngadani pahargyan mau Sang Hyang Jagat Giripati ngadani ya kuwi lelangen ingkang aran lelangen Linggodbawa. Wonten ingkang padha mbeksa widodari kayiwangan sekedhi kurang sawiji. Mantasaning widodari kabeh nderek mbeksa ana ing pahargyan ya kuwi 1000 warsa panjenenganing Sang Hyang Jagat Girinata nggone madeg minangka dadi dewaning para Jawata. Wonten ingkang nabuh gamelan Lukananta dipasrahake marang sangganing para Jawata klebu panjenengan ulun lan kakang pukulun Bathara Bayu. Yo. Nalika semana wis lumaku lelangan beksan Linggodbawa rancak niring sambikala. Saka pintere nggone padha njukit para widodari ing ngagem busana sarwa tipis lan sarwa sutra. Wekasan nalika semana para Jawata nggone nabuh gongso Kyai Lukananta sumurup marang kasulistyaning warna. Para widodari wekasan akeh kang padha bingung. Klebu kakang kulun Bathara Bayu nalika semana nek ora kleru ngasta gong. Saka pintere nggone padha lelangen toya ya lelangen Linggodbawa mantasaning Bathari Wilutama. Nalika semana Sang Hyang Pulun Bathara Bayu saka ora kuwat ngampah hardaning kanpesan wekasan ngeses kang dadi angine nyingkap busana ingkang denagem Bathari Wilutama wekasan katon wentise mencorong nganti kaya kencana sinangling dadiake bubar kang padha natap gongso Kyai Lukananta ingkang kudune durung gong wis digongke ingkang kudune nyamber malah wis dikenongke pindho. Pokoke nalika semana para dewa ki bosah basah nggone padha nabuh. Yo
wekasan kawangguran dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kulun tinimbalan lawan Kakang Pulun Bathara Bayu Indra Bayu. Kita kuwi dewa nanging isih mubal babaling kanepson. Bleger kita dewa nanging nafsu kita tan prabeda kaya dene yaksa. Wenteh panjenengan ulun dadi buta. Loro aran Rukmuka lan Rukmakala. Kudu urip ana ing Gunung Candramuka mapan ana ing Guwa Sigrangga. Kulub Bratasena. Indra kakek kuwi. Wayane mangsa kala wis nekani ulun wenteh bali ruwat kaya wujud nalika semana wujuding Jawata mula saka bungah-bungah ing ulun nggir dina samengko kita bakal ulun paringi kang wujud sesupe sesutya Druwendra mani ing Candrama wonten sadurunge kita nampa sesupe sesutya Druwendra kaya ing ngusulun dawuhake marata saiki ulun nyuwun mriksa apa to kang dadi darunane dene jeneng kita Prapteng Wanatik Brasara mastuti dawuh Guru Nadi ngupaya kayugung susuhe angin kayugung susuhe angin ya mula gandheng Indra kakekku sing rawuh ning ngarepane Bratasena aku njaluk pitutuh kayugung susuhe angin kuwi papane menyang endi yen kita ngupaya papane sayekti mboya ana sebab kayugung susuhe angin mau sayekti pralambita utawa ukara ingkang wis diparingake dening gurumu si Begawan Durna wondene jlentreng kayugung susuhe angin mau mengkene kayu kuwi kajeng kajeng kuwi karep gong kuwi gedhe susuhe angin kuwi mlebu metu ning napas utawa sinebut Bajra Hirawana kulub wong kang duwe gegayuhan kuwi kudu sinartan aringing napas tuwin madhep manteping gegayuhan dadi kayugung susuhe angin mau sayektine jlentreng tembung kaya wis ngulun dawuhake mula nggir nanging aja pisan-pisan kita kuwi ngluputake kelawan Begawan Durna. Sayekti Guru Durna mau guru sejati ingkang bakal paring kawruh kelawan jeneng kita mung nak yenake sarta neter kelawan kekuwataning lahir batin kita. Nggon kita bakal ngupaya kawruh kasampurnan. Wah. Indra kakekku ngaturake panuwun keng tanpa upama. Bratasena Bayu bapak kuwi wis ndak tampa apa kang dadi dawuhe Indra sarta kita wis uga nampa kang dadi jlentreng tembung kayugung susuhe angin ing mapan ana ing Gunung Raksamuka ya ing Candramuka kaya ingkang dadi dawing Bathara Indra yen to sak temane kabeh mau mung pasemoning lelakon ingkang didhawuhake dening gurumu Begawan Kumbayana ya mula kang sangga kuwi nggir pun Rama nedya paring bebungah kelawan jeneng kita lan ulun dawuh kelawan jeneng kita sayektine gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik ora kaya sawenehing wong ingkang handakwa marang gurumu dene yen kepengin ngungak wewadining kodrat sira kula kudu wanuh marang sesembahan ingkang sejati mula kang sangga kuwi sewiji-wiji dawuh ulun wigatekno lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung minangkara minangka wae ing subrataniro nggonira bakal ngidhep ngelmu kasampurnan nggir kulub Bratasena Atmajaku bocah bagus ing leng-leng ing driya mangung kong ganduan ganduan rimang lirlena tanpa kanen. Oh. Mula kang sangga kuwi kula Bratasena para kakek derekna tindak ulun. Ulun bakal paring jangkeping busana ingkang wis ulun paringake kelawan jeneng kita kula Bratasena. Wah, Bayu bapakku mesoke dawuh. Thank you.
panuwun. Dene Bungulun Sang Hyang Bathara Bayu wis paring busana ing mengkene. Nggir. Sumurupa Wulung yaiku ingkang winastan Gelung Minangkara Cinandirengga ndek ngarep dhuwur mburi. Wondene busana ingkang wis ulun paringake duwe ngune nalika sira ana ing bungkus. Pupuk Mas Trineka jaroting asem sumping pudhak sinumpet anting-anting panunggul mani ing wari. Sang-sangan naga bondo kelat bau bali bar manggis binelah tekan kendhagane. Gelang Candra Kirana Kampuh Puleng Bang Bintulo Haji paning set cindhe boro tumumpang wentis kanan giring. Merong dapur Nagaraja minangka kekancing kejaba saka iku. Jeneng sira ndak paringi paning set sutra Adihangga. Apa dene cunduk Barga Warastra besok tumapaing perang gedhe kena kinarya piandel jeneng kita Kulub Werkudara. Wah, ngaturke panuwun Bayu bapakku. Jumbuh lawan ingkang usulun dawuhake nggir tampanana sesupe sesutya mani ing candrama ingkang daya kekuatane lamun sira ngambah jroning warih tanpa beda ngambahon ing daratan. Kulub Bratasena tumuli kita baliyo marang pertapan Sokolimo tanjihno lawan guru kita ya kuwi Begawan Durna menyangen di papan pernah ngel muka sampurnan kawruh panunggal sastra cetha paripurneng wangsit manjing suruping satset pati ingkang sejati kang mangkono guru kita Begawan Durna ora bakal atur dura kalawan jeneng kita Kulub Bratasena. Hendro kakekku Bayu bapakku gandeng wis paripurna. Aku njaluk pamit bali ngersaning Durna bapakku bal tak tanjike babagan ngelmu kasampurnan. Pangestu ulun tansah mayungi kelawan laku Candra kita nggir Bratasena. Jaring ratri lineng gak jangkaniro kapisanan ong ong aneng prang Bratayuda ong lelon kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambaning Sila Kresna ngunggu ngerantu kan soane sesmaku yang gak tersenani ya kuwi kowe Kulub Bratasena padha kandhira harjo sapraptamu nggir pangestune Durna bapakku slamet tekaku nering sambi kala syukur syukur mana gage matura piye monggo kabul kawusanane nggonmu dautus supaya ngupaya kang aran kayugung susu ing angin aku wis tekan wana Tik Brasara wis ndukiri alas Tik Brasara. Nalika semana aku ketemu karo buta loro kang aran Rukmuka Rukmakala. Merga buta bakal gawe citrakaku wekasan buta tak pateni ilanging buta wenteh. Dewa ingkang merpeki lawan aku Durna bapakku. Lho, ana dewa sing merpeki lawan kowe? Yo.
Sapa? Pukulun Bathara Indra lan Pukulun Bathara Bayu. Nalika aku takon babakan kayu gong sesuai ngangin, jebul kuwi ora wujud krana kuwi kabeh mung pasemon. Pasemon lakuku nggonku ngudi kawruh kasampurnan. Kayu gong sesuai ngangin kayu kuwi kajeng-kajeng kuwi karep. Gong kuwi gedhe sesuai ngangin kuwi mlebu metu ning napas utawa bojro Hirawana. Mula yen Durna bapakku takon perkara kayu gong sesuai ngangin sayekti ora wujud. Nanging aku iso ngaturake kaya kangging diandharake dening Wang Pikulun Bathara Indra. Oh, enakku nggih. Kanto sinartan kapercayan marang guru nadine ora bakal mospro undu-unduane contone ya kowe ya ngger najan kowe durung weruh wujute kayu gong susuhe ngangen nanging saka gedhe tekad lan kapercayan marang Begawan Durna wekasan apa ingkang tak dawuhake kowe ketemu kalawan para dewa tumuli kowe entuk wujute kayu gong susuhe ngangen najan kabeh momong pasemon nanging sak bisa kinaya sangu kanggo bakal necep kawruh saka Begawan Durna yo nanging aja kaget ya Werkudara, aja kaget. Aja kaget perkara apa? Nalika semana aku dawuh kalawan kowe yen to kowe kudu ngaturake rubah pepanggil kang aran kayu gong susuhing angin. Nanging jebul isih ana pitukane sing kudu mbok lakoni. Wah, isih ana pitukane isih. Pitukane apa? Kowe bakal entuk kawruh kasampuran saka Begawan Durna. Kawruh panunggal lan sak piturute apa yang mbok butuhake bakal ndak paringake. Nanging kowe matur iso ngaturake kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci. Apa kira-kira kowe wis saguh ngupaya? Yen pancen kuwi dawing Durna bapakku, aku ora bakal wegah golek kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci. Mula Kang Sangga kuwi dawuhno, kudu menyang endi nggonku golek Tirta Pawitra Mahning Suci. Ning kowe saguh tenan? Yo saguh. Lahir batin. Lahir batin. Ikhlas karo nyawamu yang tau upama iki kudu gondol nyawa. Ora ikhlas sebab apa? Werkudara. Mula gak wis titekno dawing Begawan Durna ya bapa gurumu iki. Tirta Pawitra Mahning Suci kuwi ora mapan ana ing daratan. Nanging kowe kudu mbok rewangi nyemplung teleng ing samudra ngger Bratasena. Ini ada yang telenging samudra bener yang pancen kudu kaya mengguno nadian kudu andr pati ngunku ngupaya kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci saka gedhene kapercayanku karo Durna bapakku ya Durna guru nadiku moro gake dawa segoro ngending kudu tak jeguri loh kowe wani jegur telenging segoro ora wani sebab apa lahir batin ya lahir batin dawuh no segoro ngendi kudu tak jeguri. Pon bapa ora iso ngaturake segoro, pernahe kiblat ngendi nanging manut lenging ciptamu. Tegese piye? Manut madhep manteping atimu. Yen madhep manteping atimu manjing segoro ing ngiling lor, ya jegurana segoro ing ngiring lor. Yen madhep ireng wetan jegurana segoro ireng wetan. Yen kidul jegurana segoro ireng kidul, yen kulon jegurana segoro ing ngiring kulon. Wasa mapanan ing telenging samudra. Yen kowe iso ngaturake Tirta Pawitra Mahning Suci marang Begawan Durna. Oh, aku bakal ngaturake ngelmu kasampurnan, ngelmu kawruh panunggal manjing suruping pati sastra cetha paripurning wangsit. Jaluk pamit. Oh,
Semarikoten prayitno semuriris semuriris eko balik om om ten. Wau kula angrantu dhateng sabdanipun Sinuwun Darawati. Monggo sak sampunipun sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Pasuryanipun katon boten kados nadat sabene. Rengu pasuryanipun Sinuwun Kresna, layu pasuryanipun Ndara Janaka. Niku janjane enten apa? Nggih, Ndara. Mugi bareng ambabarana dhateng ngabdipun Nala Garing. Mboten ketang mbok menawi mangke sekedhik kula saged ambebantu dhateng mbok repotipun Ndara Ndwarawati. Nggih, Gus kepareng cumadung dawuh. Ngabdipun Petro. Nggih, sinuwun. Ampun kendel. Masalah niku nek mboten dikendhikake kalau ki wontengene nek diimpet dhewe niku mboten prayogi kedadosanipun. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Pancen mrentakku ana ing Karang Kadempel nganti lawan kadangku Yayi Arjuna. Ora kok saka pribadine Nata Ndarawati kuwi babar pisan ora. Nanging ngerti yo. Yen to aku diutus dening Kanjeng Bibi Kunthi Talibrata lawan kadangku Yayi Darmaji. Ingeng wigatine nanjike lawan kahanane kadangku Panenggak ya kuwi si Bratasena. Heh. Lah pripun to? Enten apa? Kalian Ndara Werku Ndara Bratasena. Kanjeng Bibi Kunthi Talibrata warsa penggalihe. Kuwatir penggalihe krana cecaketaning Bratasena lawan Begawan Durna ing Sukalima. Nggone si Werku Ndara kepi-kepi lan kumacelu anecep ngelmuning Sang Pinandita ing Sukalima. Mongko ngerti ya. Kuwatire Kanjeng Bibi Kunthi Begawan Durna kuwi punggawaning Kurawa. Nadyan dikaya ngapa mesti wae kelepetan kelawan angkara murkaning para sata Kurawa yen to nganti mengko digunakake dening Kurawa dadi sarana miprili kekuataning para Pandhawa apa ora jeneng tuna pendhawane yen nganti Werku Ndara Bratasena hambrung tanpa peto nggone ngudi kawruh kelawan pandhita ing Sukalima Kakang Badranaya Semareka den prayetna Samuriris eka balik ong titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing
dereng ngantos paripurna samaing Balwacana. Kasaru katrenjo praptaning Sang Werkudara jelek. Wonten ngajenganipun Nating Darawati Arya Cingak kang samya mulat nenggih sangya para panakawan wau. Kontang mining samudra anglangut. Arjuna esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran padha kadang ing Dara gawe kaget praptaning Syadi padha kanthi Harjo Yayi Bratasena. Yo Kresna kakangku slamet tekaku aku ngaturake basaku katurun. Tak tampa gawe gedhening penggalipun kang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Ndak gegem dadi aki jimat. Jlamprong. Kaya ora adat sabene bareng aku prapta ning papan kene. Tumuli kowe ngrungkepi nglawan aku eneng apa? Kakang Mas. Dadosaken jenjem tuwin tentrem raos ing manahipun ingkang rayi ing panengah. Krana sasampunipun kula mangertosi jeneng andika Kakang Mas kepareng rawuh wonten ing papan mriki. Mugi andadosna ing kawuningan. Monggo Kakang Mas kula aturi kundur sawetawis wonten praja ing Amarta. Kula aturi ngawuningani dhateng panengahipun Kanjeng Ibu Kunti Talibrata ingkang hanggung manangis rinten panteraning dalu. Mboten kendhat anggenipun namuwun krana menggalihaken jeneng andika Kakang Mas. Anggenipun tansah cecaketan kelawan bapa menemban Durna wonten ing pertapan Sokalima, kuwatir raosing manahipun Kanjeng Ibu menawi sak mangke dipun ginakaken dening para sata Kurawa. Kinarya dados saronami prilih dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Dara, nggih. Apa ing dikandhake kelawan adhimu iki pancen kepara nyata? Dimas. Ya bener pun Kakang benerake kelawan apa kang dadi lakune Dimas Werkudara. Wong gayuh ngelmu mono ora ukuran. Ora ukuran sepira kaya swaning wong kang bakal gayuh ngelmu. Krana lamun isih tumangkar budine, isih tumangkar pikire, tegese wong mau isih dikeparengake gayuh kelawan ngelmu. Yo. Nanging petungen to. Petungen nganggo naring kang ganep. Aja nganti keseluruh dalan ingkang kleru. Yayi. Pun Kakang ora maido kaya ngapa caketing si adik lawan Begawan Durna nanging ngemu ngelingana yen to Durna kuwi isih pujangganing Kurawa. Mongko Kurawa kuwi ora kendho nggone tansah gawe kapitunaning para Pandhawa, cilik gawe kapitunaning para Pandhawa, gedhe bakal gawe sirnaning para Pandhawa. Kuwatir rasaning penggalipun Kakang lawani Bibi Kunti Talibrata yen to Begawan Durna iki mengko digunakake dening para sata Kurawa. Kinarya dadi sarana nggone bakal njlomprongake sira Yayi Werkudara kelawan juranging kasangsaran. Mula pundhaten semene ya Yayi. Pundhaten semene nggone Syadi meguru kelawan Begawan Durna. Lamun Syadi kepengin ulah ing ngereh kaprajuritan kurang prigel apa Kanjeng Koko Prabu Mandura yen Syadi kepengin ulah kebatinan ayo to bebarengan ngudi kalawan pun Kakang. Yen Syadi ulah kepengin ngelmu babakan wedha kawruh
kurang pinter apa yang wing Saptawarga. Lah kok dadi si Adi meguru karo Begawan Durna kuwi? Kok sik to golek iki apa? Pendhita ngawu gawar ngawur. Ngelmune ora cetha kok dadak mbok suwitane kuwi jajane sitok golek ya apa coba to petungen. Apa si Adi ora melas kelawan penangis e ibumu Bibi Kunti Talibrata Werkudara? Manganjur lakune angin gugur anggrah ning arga Kurakurnita kakiri-kiri orek bumi prakempita padula mangamba-amba. Wah yo ngendikaning Kresna kakangku dagem ora bakal aku lirwo lawan pengendikaning Kadang Werda. Syukur yayi yen to pancen kaya mengkono. Ayo to tak kanthi bali marang Projeng Amarta. Sik lho. Kok si Adi semoyo? Ana atur ing bakal tak kandhake marang Kresna kakangku. Malah babar pisan sadurunge aku ngawruhi lan penangisi Kanjeng Ibu Kunti ya Kunti Babu. Dina samengko Kresna kakangku tak aturi kundur marang Projeng Amarta, sembahku katur Babu Kunti. Apa ora le prayoga lamun si Adi ngaturake sembah kelawan ibumu dhewe? Mengko bakal aku ngaturake sembahku yen wis kelakon penjangkaku. Werkudara. Si Adi nggayuh apa? Wanter ngendikaning Durna bapakku. Aku bakal entuk kawruh kasampurnan kawruh panunggal lamun aku bisa ngaturake rerubo pepanggil ingkang disuwun dening Durna guruku. Loh. Kok isih ngrembug Durna? Mapan aku isih dadi siswane. Sing disuwun dening Durna apa? Tirta Pawitra Maning Suci. Si Adi kinen ngupaya Tirta Pawitra Maning Suci. Yo. Papane menyang endi? Papane menyang tengahing segoro. Oh. Werkudara. Kadanging pun Kakang Yayi si Adi kang pengawak waja tinemune lah kok mung tekan semono penggaling si Adi Marata coba pitungen. Apa ana jamak lumane ngatasé wong ngangsu kawruh wong golek ngelmu kok ander pati telenging samudra. Werkudara. Ora ana jamak lumane ngatasé wong gayuh ngelmu kok dadak nyemplung telenging samudra. Kuwi mung ngakal ukiling Begawan Durna. Nggone wis diojok-ojoki dening para Sata Kurawa supaya gawe dalan pati ning Dimas Panengah. Werkudara. Ayo tak kanthi kondur marang negara ing Amarta Yayi. Kakang Mas, kula mboten badhe kantun. Kula nderek menawi jengandika Kakang Mas badhe cemplung telenging samudra. Kula mboten badhe kelas menawi jengandika Kakang Mas badhe manjing telenging Jaladri kepareng ingkang rayipun Panengah Arjuna nderek paduka Kakang Mas Werkudara. Werkudara aja kaya bocah cilik. Pitungan nganggo naring kang ganep. Apa si Adi mentala ninggal kadang-kadang mumung perkara nggone si Adi mastuti dawuh pangendikaning Bu Gurumu ya kuwi Begawan Durna. Werkudara. Weteh kaya bedet sewu nebo pategalan. Pangandikaning Nata Ndarawati ing ngendi nampi ing rayi panenggak nggih Sang Jodipati. Nadyan Sang Arjuna antan sambebondheti sukuning Sang Werkudara parandene Sang Pengawak Waja. Datan mundur saking geguntur, datan mendo saking pangrepa. Sigra lon-lonan linolos astane ingkang rayi. Datan taliwara, datan pamit lan ingkang raka ing Ndarawati. Kebat kaya kilat kesit pindha tatit geblas Sang Werkudara manjing tepining Jaladri karya kaget Nata Ndarawati wau. Kresna sinayang manggala mintonaken. Oh.
kebareng wangunus curiga kemawon katu jauh dadanipun ingkang rayi. Kula mboten saged gesang menawi mboten sarengan Kakang Mas Njodhi mati. Lha pripun den lha kok kawontenanipun kados mekaten. Ndara Werku Dara mboten sagedipun pambengi. Ndara Bratasena mboten sagedipun penggak kekarepanipun. Arjuna wonten maring adhaw sing wis kebacut nyemplung segara wis arep dikapake meneh. Wong nyatane kuwi dadi kekarepane kadhang wing Njodhi pati. Nggih. Ya mung gumunku lho. Begawan Durna cetha nggone bakal duwe sedya mimpili kekuatan ing para Pandhawa sarana mateni para Pandhawa mboko siji klebu kadhang wing panenggak. Ketok banget gedhoaning pandhita ing Sokalima, pandhita ngawu gawar ngawur. Ing Mentala kelawan siswane jlomprongake manjing telenging Jaladri. Aku saiki tak takon karo kowe, apa isih bakal meguru karo Begawan Durna? Iya. Apa isih setya bekti rasamu marang pengurumu ingkang pranyata Mentala karo dulurmu tuwa, Arjuna? Yen aku dadi kowe lho, upama aku ki dadi satriya ing Madukara, lha nek aku weruh guru kaya ngono kuwi ora pantes urip nang alam padhang. Koneng angin ku korang graneng arko arak bumi prakembito patulo mangamba amba lesus warpinusus sindung riwut magenturan sang Werku Dara wis dumugi gisi ing samudra kendel sawetawis kaya tugu waja katemping maruta kedhek tresmak sanga bagus nggih nyomirsani gumlaring Jaladri gumaludhuk swarane ngalon jumalegur bebenturan ombak sak gunung-gunung alembak-lembak kumelap kang wareh samudra nglepi sela karang ing pating jenggelek dasar mendung anggandul angalingi prabaning basanta dadya sintru swasana gisik amung kala-kala katingal cumalorot padhet amblah langit akarya giris kang samya mulat dumadakan ana rijal muni ing kidul kulon kaya sung sasmita lamun kaya ana nyawa ingkang wis ora krasan mapan ana ing ragane dadak sakala kaya ginugah kasudirane ngrisang Bratasena kepunten ing karep wis manjing dadya tekad angurbaya praptengan taka lamun tan kasembadan sedya milogya ngremake netra megeng napas tanupus nyuwun kekiyataning Gusti cancut sang Werku Dara geget waja jojo munga, badan binandul, seblak asta, suku kiwa mancat bumi, suku tengen dan balangake, jumangka sang Werku Dara, jegur telenging samudra sang Bratasena. Thank you.
kumbang, sak kilo kumbang gedene nenggih Kiai Nabat mawa ngakak galak kumambang ing wari. Sak bongkote ngetal. Aran Kiai Nabat mawa ya Kiai Panolah. Nalika semanten dupi murat kumambang ing toya Sang Werkudara sinaut wani dening Sang Naga. Pinulet pulet saka pasunduran ngantos jempol suku dhateng katon raganing Sang Werkudara. Nalika semanten Sang Bratasena wis dhateng graita gesang. Wis dhateng graita gesang ing cipta Angurbaya tekaning pati. Kraos bilih wentise cinokot dening Sang Naga. Ginarya nyengkakaken patining Sang Werkudara. Nalika semanten arsa deneleh tutuking naga wonten ing jejangga binenggang wani cangkeming naga saka rasaning pambenggang suwek cangkeme naga malira punang samudra. Aku ngimpi apa kasunyatan ora kanthi kanyono-nyono aku mapan ana ing jroning pulo cilik ana ing tengahing segara kang asrine kaya ngene. Panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati. Iki ana bocah bajang ijen mapan ana ing kene. Kowe kuwi sapa lan anake sapa? Werkudara Bagyo sak prapto kita ning arsa ulun ngger. Wah, cuman toko dene kowe mung derajate bocah. Wani nyebut aku sarta ora nganggo tata krama. Kowe sapa? Lan wis ngerti lawan aku. Ulun iki Jawata, dene jejuluk ulun utawa wisik ulun Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Dewa Ruci kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayugakake lan ora angyugakake kahanan ulun bareng lan kanan kita Werkudara. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan yen kowe bisa nyebut alurane kang nurunake aku. Aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Yo, Bratasena. Ulun kang mung mituruti panuwun kita, jeneng kita mun anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan kelawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kang aran Pandhawa ya kuwi Puntadewa, jeneng kita Nuli Harjuna, banjur Nakula Sedewa kang mijil saka Dewi Madrim, ya mengkono apa ora? Iya. Dene Pandhu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara, Palasara anake Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan. Pari kenal anak Bermani, Bermani anak Bromo, Bromo anak ing Bathara Guru. Ya mengkono apa ora? Wah, bener kabeh. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jati ning kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ndodhok karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbatang apa perlune Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi kang lan endi ingkang dak upaya. Ya, kulub. Ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita ing purwane ana saluka kang surasane mengkene. Aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan, aja menganggo yen durung weruh werdine kang dinanggo. Aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pono dununging kang sinembah. Ya kanthi wewaton saluka mau nggir ulun benerake marang lekas kita nggon kita
kesusu nindakake samubarang gawe luwe-luwe ing bab dununging panembah. Kita tindingi kang kanthi permana luwih dhisik ya mengkono mau prayoga banget banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teka ana ing kene ngestu padha parentahing guru kita Dah Nyiwang Durna kinen ngupaya tirta pawitra mahning suci dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan puruhanira nggir Durna kuwi ora kliru pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan ya mung ulun Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardika Ingrat ingkang bakal mbabar kawruh kasampurnan marang jeneng kita Kulub Werkudara. Bilih paduka dununging kiblat gegayuhan kula ing wekdal punika. Ing menika kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng paduka Kulun Ruci Bathara. Ya, Kulub. Ulun tampa lan ruhanira. Mula gulunira mundhut tirta pawitra minangka pitakoning ngelmu kasampurnan iku bener sabab tirta pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih. Dene mahning suciku tegese bening lan resik. Kawruh kasampurnan mau mung bisa tinampa jalma kang uripe tansah gegulang luguring jiwa kang sarta suci ning bebudin. Yen nganti ngelmu mau tinampa dening sadengah menungso mongko asor jiwane lan letek bebudene netepi tembung muspro tanpa guna malah bisa uga salah kedaden. Wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cethane Kulub sira manjing ana guwa garbaning sun supaya inggal ketemu kelawan kang sira upaya. Ulun. Menapa inggih kalemban kula manjing wonten guwa garba paduka. Jer paduka namung alit dene kula bira wageng kedhendhi sira kelawan jagat. Senadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun. Iki lajeng margi pundi ngetah kula ampah mlebu liwat Karna ulun ingkang sisih tengen iki nggir Werkudara. Kang sira dulu sawise kita manjing guwa garbaning sun kula kadhi mapan wonten papan jembar ingkang tatanpa bagut
Miwah kula mboten saged wuninga kiblat. Moro kaki Hangestiyo marang ulun nggih. Bu ulun. Sasamuripun kula Hangesti dhateng jengandika Bu ulun. Kula sampun pono duninging kiblat miwah kula sumerep warni wolu. Inggih menika Bro Markata putran Denta taun Gung Gumolong Cahyamaya Retna Muncar Darumaya Adi Rembulan Dadari miwah Kartika Abyur. Rerupan wolu mau sejatine sifat kang linuwih. Dene wolu mau pinirang dadi loro. Ingkang papat marang dat sifat asma apengal, dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu patang perkara, ya kuwi abang, ireng, kuning lan putih. Abang marang drengki srei, ireng kuwi hawa nepsu ning raga, kaya ta dahar, dedaharan lan sak piturute. Dene kuning demen ngurupi laku cidro. Saka karme milik doyan rubo. Dene putih kuwi demen teteki murih suci, demen narima murih sampurna, emoh perkasa, lumuh pakumpulan dalaran wedi marang pegawean. Trima bodho waton ngaso. Anane amung meneng ngengleng. Mula tansah dimungsuhi dening kang ireng, abang lan kuning. Werkudara wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratelaning ati kang papat mau sabab ora ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuan. Mula yen to kepengin wening kudu bisa misahake hawa. Ulun. Lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping panemu menika menapa? Menawa sira nyuwun peterangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nangge kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger apa dene kudu netepi idep madep tetep mantep. Idep kudu sinartan manembah marang kang gawe jagat, madep meper hawa nepsu karben iso wening. Tetep aja kleru marang penggawe dudu dimene darbe budi rahayu amarga yen nganti milik ora wurung bilaeni. Wondene mantep kudu nglakoni ing sedya awit sedya kang kawengku panarima iku mobah musi ing menungsa amung sak derma kawula namung sak sumindhi marang kersaning wang sukma tegese mesthekake barang kang durung kasat netra kuwi bakal kesiku dening Gusti mengkono kula mungguh manjinging ilmu wondene suruping ilmu ya kuwi setya legawa sabar narima bir budi bawa leksana setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya ikhlas marang pati pamriye dimen rahayu nandura kelakuan becik lan suci tepa-tepa marang sak pepadha-padha sabar narima tegese sabar den saronta ing tekatira yen to kadukanan dening sukma kudu narima lan rumangsa dene narima tegese yaiku tansah ngenteni sing hiwang sukma awit ing tekad wis aguh nglakoni bejo cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodeng urip lan mati berbudi tegese demen tutur becik demen madhangake wong peteng pikire sarta tetulung marang wong kang kataman ribet wondene bawa leksana kang gedhe hambege sarta kang luweh budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti pranata basa tandu ing karti sampeka dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sak padha-padha dene dumadining menungsa menungsa iku saka paringing Gusti bapa lan ibu Gusti maringi cacah papat yaiku kang awujud panca indriya dene kang papat kasebut cipta rasa budi lan karsa dene bapa maringi cacah papat tur sarwa kasar wujud balung kulit otot lan daging dene ibu maring cacah papat sarwa alus wujud getih sungsum jeroan lan otak kulub Werkudara kabeh piwulang ulun iku dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ingaran kang tirta purwita mahening suci kulub apa ingkang kita padiwas kacakup kawan jati diri kita ngger wayah ulun Werkudara kang aran tirta pawitra mahaning suci wis ulun wedharake kelawan jeneng kita uga karo kasampurnan
kasaliro marang Kitongger Bratasena. Aturaken panuwun bilih paduka sampun kemareng paring pepadhang dhateng jasad kula. Namung mugi dadosna ing kawuningan kula boten badhe kepangsul dhateng jana luka. Kraos sampun tentrem tuwin ayem mapan wonten ing papan mriki nggir. Aja nyulayani kelawan kodrating Wang Mahanasa. Aja nyulayani marang kodrating dewa kinudrat kita darbe pambek satriya. Monggo kewajibaning kasatrian kita isih adoh parane lan isih adoh puruke. Bali marang jagat ulun ingkang bakal gawe sarana kita bali marang jagat sawigung sumurupa. Guru kita Begawan Durna yen to nganti kita ora bali marang jagat utawa ana ing dedaratan, kita bakal kelangan kelawan Begawan Durna Ngger Bratasena. Langit kelap-kelapaton lerekin sangking risang mawe gandrung. Lha kok dadi iki ora panglik iki Janaka lho. Nggih kasinggihan mekaten bapa menemban. Lho kowe sowan ning ngareping wong tuwa, lha kok kowe ngliga curiga? Wigatine apa ngger karepmu piye lha kok dadi kaya ngono kahananmu? Mesthi kemawon bapa menemban Durna sampun saged nyurasa dhateng batosipun Arjuna. Ya, aku ngerti. Aku ngerti kowe maido karo jejering guru. Kowe maido karo Begawan Durna. Mbok sengguh nggonku caket karo kadangmu tuwa ya Kusi Werkudara. Sarana takon golek Kang Tirta pawitramaning sucining tengahing samudra mau. Mbok kira aku dadi jalaran patine Werkudara ngono apa piye? Apa mbok anggap Durna kuwi guru-guru cepete ngono apa piye Janaka? Janaka. Kanggo ngantepke atimu. Ayo, tak kanthi manjing tepining samudra. Mengko Surapsarya Werkudara ora metu saka jroning samudra. Aku melu nglalu Janaka Kakandhan. Saya mangulon lampahing Sang Hyang Surya. Wis manjing jodhog sisih kilen. Satemah katingal kuning gemrining kaya kencana sinangling kang candhik ayu. Parandene mangke saya kumesar panggaling Sang Begawan Durna. Krana saya peteng parandene Sang Werkudara dereng jumedhul saking telenging samudra. Amilaluan derpati cememplung telenging samudra Sang Kumbayana.
Syukur, Ger, syukur. Aku dipaido karo adhimu lanang. Dikira aku njlomprongake. Atimu ana ing tengahing samudra. Piye Werkudara, apa entuk gawe? Jo. Durna bapakku. Werkudara piye? Hantu pamujimu nggonku njegur telenging samudra. Wah, ketemu karo dewaku ya Sang Ruci Bathara. Satemah aku entuk wejangan kang aran Tirta Pawitra Manding Suci. Ya mergo saka Durna bapakku Sang Guru sejati nyatane apa ingkang dak upaya bisa kasembadan kacakup marang diri pribadine Werkudara. Kawruh kasampurnan, kawruh panunggal. Apa sing tak goleki kabeh wis tumanem ana ing sanu bariku. Aku ngaturake panuwun tanpa pindhan Durna bapakku ya Durna guruku. Janaka kowe maido karo Begawan Durna. Apa mbok anggap aku kuwi guru sing seneng dlomprongake karo murid-e? Nyantara Werkudara takon ngupaya Tirta Pawitra Maning Suci ning telenging samudra merga saka gedhene kapercayan sarta gedhene tekad. Ngelmuku yang dilambari rasa percaya lan gedhene tekad. Apa yang dirayo bakal kasembadan? Contone kakangmu iki. Kawruh kasampuran, kawruh panunggal, bisa kacakup malah ya mung Werkudara. Kang wis bisa nampa Kang Tirta Pawitra Maning Suci Arjuna.